neng Inggris mlaku-mlaku ndal. Karo tuku lapis. Ana cah wedok Ireng manis. bareng tak cedhaki. Kirek didik. Alah, Mas Cak Yuda, Nggih, ngaten lho pripun? perkara kirek Pripun, didis nggih? niku bisa dibedak. Masalah kirek didis. Ha iya no. Kok ora iso bedake antarane wong gadis karo kirek didis niku. Kok ya kebangetan sing Nggih. lamur mripate. Iki nyapa? Nyapa? Ndang 3 menit kok. Kisinan ora nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Dina Jumat Mas Yuda. Dina jemah ndol. Ya. Aku nang sawah Mlaku-mlaku. karo ngusung gabah. Ana wong wedok. Ya. Bubuk mlumah Bareng tak cedhak indol. murep. Kowe iki Ya ra. kok ora pas to koke. Ngarepe mburine ya no. Wong NN kabeh, OO kabeh, Kabeh. kudune ya kabeh. Lah ya sire kono mlumah to. Eh, Barang tak cedhak itu murep. Wedine tak kapak-kapak nih. Iya. Dina Setu. Ya. Aku nang cepu bisa. Melaku Mas Mondol. karo tuku duku. Ana cah wedok cah mondol. Rupane ayu, Bareng kok cedhak indol. kleru mbok deku. Mbok dene sik enom. Mbok dene sik enom, Pak. Jenam ditong tak deh. Tong tang tong ding tong tang. Kaset. Nah, Iki tenanan kok kaset piye? bareng tenanan ora Iki- gelem Iki joget. live kok kaset piye? Kaset. Oh iya. Heeh. Dina Minggu Mas Mondol. Aku ora metu. Melaku. Aku ora metu iki. Piye ta? Metuwa to, ra ketang Piye wong to? saithik metuwa to. Ra ketang sithik metuwa. Wong ora metu kok kon metu. Ya ning jero omah kan ya kena. Mlaku-mlaku ning jero omahku, ngono kan ya kena. Oh, semua aku tiwas dak. Dina Minggu. Aku ora metu. Mlaku-mlaku Nang jero omah. Walah. Rupane ayu. Aku kok wedi dhewe ya. Abape. Ya aja ngono. Padahal aku bar sigatan lho ababe. Wah, ning tenan aku iki Mas Mondol cerdas tenan piye Cerdas, wah. cerdas. Wah. Wes muga-muga panjang umur Mas Mondol tak dongake panjang umur. Amin. Amin. Ben wong sak donya mati sampeyan urip. Lah engko sing mendem sapa? Ya turu dhewe kok iso. Bubuk dhewe. Yo, iki ujube tirakatan. Saestu. Kalih tasakuran jare Kyai Jawa niku laku sing ampuh niku siji melek, loro sabar. Gitu, antune sabar, ana sing ala-ala ya ora digawe lara, ana sing alembono ya terus ora dadi ugungan. Nggih. Nggih. Karo tirakat wong sing sregep betah melek kuwi bakale akeh ganjarane. Ya malah marai lara mah. Wong kon betah melek, betah luwe ya malah lara mah. Lah yo tirakate wong ngono kuwi betah luwe, betah melek. Ngono no mesine malah ampuh no kuwi. Marai lara mah. Lho, lah wong lara omah kok bingung to, Mas? Kowe iki ngawur wong lara mah kok. Kok pengen ora lara omah? Ya pengen. Pindah kidul omah. Lho kan aman, ora lara omah, pindah kidul omah. Mesti mari. Heeh. Apik kula nomah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk gasmu. Kok wong senengane nesu Aja lho. nesu to, aja nesu. Awake dhewe iki ya ora ketang dikaya ngapa ki gedhekke panuwun nang gone panjenengane Pak Carek Bucare. Iki wis gelem nguri-nguri kabudayan ki ateges iki apa ki ninggali anak putu termasuk sedekah rasa. Nyenengke piyayi akeh ki wis sedekah rasa. Kamangka nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Nek sing ndongake sakmene akeh wis wali pira sing ndongake karo keluargane Pak Carek lan Bu Carek. Iya. Mulane Bu Carek Pak Carek ki wis ngertos nggih Mas nggih. Ayo mesti no. Piyayi niki wis paham nek sedekah rasa ki nyenengke wong akeh. Lah apa to Mas Mondol? Wong bondo ki ya mung titipan. Heeh. Pangkat ku ya mung sampiran. Nyawa mung Nyawa gaduhan. mung gaduhan. Lah nek ora disedekahke diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa ora ya rugi awake dhewe esuk emben. Ning kene iki lho, kowe iki ketok ganteng ning pekok ya niki. Ganteng oleh pekok iya Ya iki. Allah Gusti paringi sabar. Coba Mas Yudo paringi ganti mic, sabar. ganti mic